Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini nek dalang Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. kaya aku nang Aku dhuwur. jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sithik. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya maneh rak ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek bisa mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku Lah kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso bu. Aku batenge iki Mikimus kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku mesti diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya. Dadi wis apal ukuran